udah puasa, Mbok? Alhamdulillah puasa dong. Kowe nang apa sih? Kayak kandung bojone jam sing nang ngarep dhewe. Nang apa sih? Ayu ya? Iya, Ayu, tapi pandeng lah kayak katoke. Emang nang apa katoke? Aduh, sia-sia banget, Mbok. Berjilbab tapi katoke ketat-ketat. Iya sih, ngapa jane berjilbab? Susan, kenapa apa malam menang? Mereka apa sih? Yang sedih baik. Lah, jane kok sedih? Ngapa? Mungkin kayak nembe sinau berjilbab. Tapi dewek sing luwih disitan nganggo jilbab, nggo ngapa ngrasani sing lagi belajar nganggo jilbab? Tapi kan bener, Mbok, kayak rung nutup aurat sing bener. Terus apa dewek berhak nilai kayak luwih rendahkan dewek? Tapi kan wong-wong sing takwa gue jelas banget derajate bakal didukungan Gusti Allah. Bener gue. Nah, nutup aurat gue bagian sekang takwa barang. Bener. Tapi wong sing temenan takwa bisa terjerumus karena kesombongan loh. Astagfirullah. Sing jelas dewek ora oleh ngerasa luwih dhuwur kan kae. Iya, bener banget. Nyong bejan daripada kaya kowe. Nyong bejan kok beberan di traktir nang kowe. Tapi masa dewek ngejurna wong-wong sing urung nutup aurat sing bener. Nah, bener kepribe gue. Ya ora dijurna, Mbok. Kita sebagai umat muslim, kewajibannya gue saling mengingatkan. Angel kayak nih. Dene angel. Iyalah, kan mengingatkan wong tanpa merasa paling bener kan angel. Ya orang angel, dewek akeke bae zikire karo ndonga aring Gusti Allah ben diilangna sifat riya karo sombongi. Aduh, tambah pinter bae sih koe. Sebaiklah, susah lah.